Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya santosa anggenipun gegulang iman nglampahi pasujaraning gesang menika ing dina-dina biasa ing gesang padintenan. Dinten menika kula panjenengan mlebet malih wonten ing mangsa lumrah, mangsa sing biasa. Kula nate matur mangsa biasa menika nek dahar utawi nedha nggih namung sekul kalih sayur, ora ana lawuhe, paling nggih mung tempe kalih tahu, boten ngangge ulam utawi daging, mangsa lumrah. Lan ing mriku sejatosipun iman kapitadosan kula panjenengan ketingal santosa menapa boten wonten ing mangsa-mangsa biasa. Lan mlebet ing mangsa biasa menika kula panjenengan kaajak dening pasaman suci bilih Ibu Maria, Ibu dalem Sang Kristus lan ibuning pasamuan tansah jangkung lan nuntun para putra injih awake dhewe kabeh anggenipun sujarah wonten ing alam donya. Dinten menika sesarengan pasaman suci sawegung kula panjenengan mengeti sacara wajib Ibu Kenya Maria, ibuning pasamuan suci, Santa Perawan Maria Bunda Gereja. Pancen pengetan menika dereng dangu, awit nggih pasamuan suci estu ngraosaken kados pundi Ibu Maria ingkang tansah jangkung gesangipun pasamuan suci. Kados rikala para murid perdana menika ngantu-antu rawuhipun Hyang Roh Suci. Ibu Maria tansah manunggil ing persekutuaning para murid. Saking mriku ketingal banget bilih Ibu Maria ugi tansah nenggani pasamuan dalem ingkang lelana wonten ing alam donya. Mugi-mugi mlebet ing lampahing gesang sing lumrah sing biasa kula panjenengan tetep ngraosaken tuntunaning Hyang Roh Suci, tuntunaning Ibu Kenya Maria ingkang tansah ngarahaken gesang kula panjenengan wonten ing kawilujengan. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula kabikao kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 19 ayat selangkung ngantos dumugi 3 dasa sekawan. Nalika samono ibune Gusti Yesus lan sedulure wadon yaiku Maryam bojone Klopas sarta Maryam Magdalena padha ngadeg ana ing sacedhake salibe Gusti Yesus. Panjenengane mirsa ibune lan sekabat sing ditresnani padha ngadeg ana ing kono. Gusti Yesus nuli matur marang ibune, "Ibu, menika ingkang putra." Nuli ngandika marang sekabate mau, "Kuwi ibumu." Lan wiwit dina kuwi sekabat mau mboyong ibune Gusti Yesus
ana ing omahe dhewe. Sawise kuwi Gusti Yesus pirsa yen samubarang kabeh saiki wis rampung, Gusti Yesus nuli ngandika supaya kelakon apa sing katulis ing kitab suci. Aku ngelak. Ing kono ana mangkok isi anggur sing rasane kecut. Nuli ana wong sing nyelupake jamur karang ing anggur kecut mau, banjur dicublesake ing pucuking hisop, banjur ditempelake ing latine Gusti Yesus. Sawise nyecep anggur kecut mau, nuli nguwuh, wis rampung. Mustakane banjur tumungkul lan seda. Nalika semono dina Jemuah, ya iku dina pacawisan riyaya Paskah, supaya ing dina Sabat layon-layon mau aja nganti isih tetep ana ing kayu salib. Mulane wong Yahudi padha nyuwun idin marang Gubernur Pilatus ngremuk sikile wong-wong sing padha disalib lan ngudhunake layon-layon mau saka ing kayu salibe. Para prajurit nuli wiwit ngremuki sikile wong sing disalib ana ing kiwa lan tengene Gusti Yesus. Nanging bareng marani Gusti Yesus ketok yen panjenengane wis seda, mulane samparane Gusti Yesus ora diremuk. Ewa semono, salah sijine prajurit njojoh lambunge Gusti Yesus nganggo tombak, temah saknalika metu getihe lan banyune. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madhangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil ing pengetan Ibu Kenya Maria ibuning pasaman suci mratelakaken kados pundi Ibu Maria kanthi setya nenggani putra kinasih injih Gusti Yesus wonten ing margining pamentangan ngantos ing sak ngandhaping salib. Ibu Maria boten namung nenggani rikala Gusti Yesus menika makarya sukses berhasil viral, ning ugi rikala Gusti Yesus kedah nandhang sangsara. Menika temtu dados pitedah tumraping kula panjenengan sami putra-putra Ibu Maria. Kados pundi Ibu Maria ingkang setya nenggani putra kinasih, temtu ugi kanthi setya nenggani lan nuntun, ngayomi lan ngarahaken bimbing kula panjenengan wonten ing suka bingah lan susah awrating gesang ingkang kula panjenengan lampahi. Pramila sampun sak prayoginipun yen kula panjenengan sami umat menika estu caket kalian Ibu Kenya Maria. Devosi dumateng Ibu Kenya Maria menika estu kathah sanget. Mila kanthi keyakinan bilih Allah ingkang sampun miji Ibu Maria dados ibu dalem Sang Kristus, temtu Ibu Maria menika ugi dados lantaran berkah sing matirah-tirah kangge kula panjenengan sami. Mugi-mugi nglampahi gesang padintenan ing mangsa limrah menika tansah dayani kula panjenengan. Bilih Ibu Maria tansah nenggani, tansah jangkung lan jagi putra-putranipun. Ampun ngantos kesandung, ampun ngantos kepleset, ampun ngantos tersesat. Kula mbayangke awake dhewe jejering pasaman suci menika kados lari alit, kados bocah sing mlaku timik-timik, terus Ibu Maria tansah nyekeli tangane awake dhewe dituntun, ditetah. Lan temtu kemawon jejering ibu sing setya, Ibu Maria anggenipun netah utawi nuntun lumampah ana ing dalan-dalan sing aman, dalan-dalan sing ora bebayani. Lan kula yakin Ibu Maria ugi boten ngersakake putra sing dituntun menika cilaka
utawi sangsara utawi dawah. Menika mugi-mugi dados kontemplasi kula panjenengan ing gesang padintenan. Awit nggih yen kula panjenengan nglimbang-limbang lampahing gesang jaman menika boten gampil. Boten namung anggenipun nyekapi kabetan padinan, ning ya anggone mbangun iman. Pramila monggo sami nyuwun ing ngarsa dalem Allah, mugi-mugi Bu Maria tansah kautus jangkung pasaman suci sawegung ya njaga awake dhewe. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.